Tahan diem. Orang desa aja kaya ngono kuwi. Ayo wis pantes wong desa iki jenenge santri. Apa kok dulu kowe tidak? Sampeyan sapa? Oh aku. Senjang kene. Gajah Manggolo. Gajah Manggolo. Ayo mana dipodo kok butalan. Kok domba kok. Warisan. Ora iki kan dhewe domba-domba kok makan. Domba karo adus. Ayo kok doane kowe ora ono lanang. Ana dhewe sing wedok kok mriki niku panggonane wong wedok sampeyan wong lanang kok mriki majikan apa? Ayo aku iki ora seneng dodo aku iki arep liwat. Susuwat kok dilanjut. Emang kepiye iki mang jane ngono? Ayo saiki. Kalau ditakoni durung rampung kok. Lah sing kae sapa jenenge? Niki ponakane kula. Jenenge sampean takoni dhewe. Jenenge sapa lho jenenge? Yen kowe kepengin takon karo aku. Jenengku Sulastri. Sulastri. Lah kok kowe ane sendang jen iki apa diter bapakmu mah? Kok isin wong kancane. Ayo iki wong wadon-wadon kok ora ana wong lanang kowe wani. Lah wong iki nggone wong wadon-wadon kok karo wong lanang ki ayo tahu sampean ku piye kok. Oh jane wong lanang ora kena kok. Ora kena. Piye kowe sing mikir wae. Sulastri. Ayo sik. Aku tak takon. Oh, ketemu. Kowe di bojo. Aku ki perawan. Perawan. Lho kok takonmu iki kok aneh-aneh lho ya. Ayo wong lanang ketemu karo wong wadon iki lak patut umpama takon sinakon. Sampeyan kok bener sana takon di bojo ora gendong ya. Tadi lho ngare karo bengose kok panas. Apa wong? Iku wis tremaning jenengan iku. Dadi nek guyu kene kan lho. Iya ngono iku. Ayo do cedak. Loh, nek tak pengen cedak iki kowe. Nek Sulastri kok cedak karo aku. Iki nggih tremaning gede kok. Loh. Ayo nek kowe kena. Aku iki njen kono ora dono. Minggir kowe. Sulastri. Loh, Minggir kowe durung duwe bojo. pancene bener. Ane ngono tiwas kebeneran yen kowe urung duwe bojo. Kok tiwas beneran? Ayo aku durung duwe bojo isih Joko ping jare. Joko iki kok ngono kok. Bujane iki ra ono kok. Goleke budane. Halo ngono. Aku kepengin golek bujo-bujoan kok. Modho apa? Apa? Apa iki? Ayo, Joko tenan lho. Lho, Joko kok dibunuh kenapa to? Sama iki Joko. Heeh. Loh, Anjir, lho sampean ku Joko kebene Joko. Piro ku? Lho ya. Lho sampean semono Joko terus bujane sepiro? lah yo nek ngene budane aku sepisah duwe bojo nganti sak patine. Ora kok ngarep-arep aku dadi suko. Iya dia kita malah tak karo terjadi. Joko to ora iki mau. Nek Sulastri. Apa? Lah iki tiwas beneran upama kowe durung duwe bojo. Monggo ora benci nggih. Kebejan upama ana wong lanang sing silegan. Aku jane men karo kowe. Aku iki dulu tak pek bojo Sulastri. Opek bojo. Kok gampang tenan nggo ngucap. Aku mangsani ya. Lah kok ora gampang kok wong aku ya silegan durung duwe bojo. Kalau aku ini Lah nek ora tresno kuwi ra ono unen-unen kae. Miting tresno kuwi jalanan kok ngono. Ditundake. Apa iki? Saiki tak takon. Nek ora iki tresno jalanan kok kuwi kok apa? Lho ayo bener. Ya ono kala mangkane tresno kuwi inambaran kae ketane wani kok. Lah iki yo ono.
Dan orang tak terlalu sering bahkan